dereek pas samwan ingkang dipun tersenani denning Gusti wilujeng pinanggi, ing renungan patinan GKC Purwantara Tino Senen Po sang Oktober tahun 2010 Pulau Penita Yahya Tirda Browita ngajak kita bebarengan maca soko siji Petrus loro ayat Bapak tekan 10 wacan kitab suci Ti iki kanthi jejer dadi umate Gusti Allah. Yohanes Petrus loro ayat papa tekan 10, Kawaca ayat 9 lan 10. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1984. Nanging gowe kuwi bangsa sing pinilih imam-imame sang Prabu, bangsa sing suci, umat kagungane Allah piyambak. supaya padha martakake pakaryane Gusti Allah sing ngerame-ramake. Gusti Allah wis nimbali kowe saka pepeteng marang pepadange kang endah. Bien kowe dudu umate Allah, nanging saiki dadi umat kagungane. Biyen kowe ora ngerti marang sih rahmate Gusti nanging saiki kowe wis ngrasakake sih rahmate. Kang rahayu kang nampa sabdo panganthika lan ngkake ing uribe. Haleluya. Amin. Prosterek pasamuan sebutan dadi umat iku kok rasane kurang kajen menawa kabandhinengake. sebutan ing kalungguhan minangka imam, raja, bini tuwa, nabi, diageng utawa kalungguhan liyane ing antarane umate Gusti Nanging ing wacan kitab suci dina iki katerangake dadi umate Gusti iku uga katimbalan supaya dadi imam-imame Sang Prabu yaiku Gusti Allah piyambak. Bangsa kang suci umat kagungane Gusti piyambak. Sing urip dadi umat kagungane Gusti Allah iku ateges wis nampa peparing sih rahmat. Lan sih rahmate Gusti iku kang kuwasa ndadekne sing sadurunge urip ing pepeteng bisa katimbalan marang pepadang kang indah. Sing sadurunge dudu umate Allah saiki dadi umat kagunganing. Dadi umat iku dudu amarga tumindak utawa pakarian kita sing wis bener becik utawa tumemen. Nanging mung amarga peparing sih rahmate Gusti Allah. Para kitab suci memulangake anggone kita bisa dadi umate Gusti Allah. Iku amargo panuntune sang roh suci kang memulang nganyarake ati lan batin ndadekne kita bisa ngakoni kahanan kita sing dosa lan nuntun ing pamrat obat nglairake pengaden Gusti Yesus wis nandhang sangsara lan cidha sinalip kanggo menebus dosa-dosaku duso, Sang roh suci iku uga sing datekne kita bisa nyebut Gusti Allah minangka Rama kita. Dadi umat kagungane Gusti iku dianggep dadi para putrane Allah kang bakal nampa warisan kratoning Allah bebarengan karo Gusti Yesus. Para derek menawa isih ana sing nganggep dadi umat iku kurang kajen, iku penganggep sing Ora trep kleru. Dadi umaté Allah iku uga nampa peparing mawerna-warna lan katimbalan padha karo sing padha kaparingan kalungguhan liyane ing pasamuan. Dadi aja nganti kita endo saka timbalan nderek ing pakaryan lelati minangka umat kagungane Gusti. Amin. tuntunan kanggo nyuraos Kenging menapa kathah warga pasamuan kang endha mboten sagah mboten saguh ngendika menawi kula mboten saged nalika katimbalan derek ing pakaryan lelating lan dipasrahke mung marang sederek-sederek ingkang ngasta kalenggahan ing pasamuan Monggo katuran nyuraos lan pantungo panutup Duh Gusti Mugi Kaoka Santoken sa minangka umat kagungan Gusti sagednde ing pakaryan lelati sesarengan ing patunggilan Pasamuan Kautus lelati dhateng sesami lan negari Wantening Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Porasere maca ten renungan patinan, Gusti paring berkah dumateng kita sedaya. Amin.